Eling-eling wong eling bali yamaning satane sang guru dikatekenang lumatung sang uripane donya tandane si sabar harima urip kudu eling lan waspada Kurirawa kurintang kembang kuyanti Kurandangan kulintas sing iman mati Kunis Kurandangan kulintas sing iman mati sabar narima ajalung asiram risa sampo dewi panci kutu pasung dewi salirang rasa iling ana perbawani kanggo bangsa nes ya mas raden eling ana wong urip ning alam dunya turira kulintang kembang kuyanti kurandangan kulintang sing iman maning kurandangan kulintang sing iman maning sayur pancen bayung pahit rasane kalawudu kalawudu Salulang ciut godong karama aja mungkin mengurip bareng sebumi eling ana wong eling bali ning donya waku kayu sepone wadah pengaran kapanane ketemu pada dewekan sabdane sang guru katekenan wong manungsa uripe nang alam dunya jane sing sabar lan remo kudu eling lan waspada yang kelak-kelak daning bunge ngalang-alang bisa jeke wong lanang akeh kayane cungkang langking setine pengajaran wis sedep legete wong amet liya wakul kayu sajepon wadah pengaruh kapanane ketemu pada dewekan jambu alas kembange kuning wis lawas ketemu mati ramane eling ana wong eling bali ning donya Sri Karama eling ana urip ning alam donya nes genderaren rama genderaren salendra mani baturan sunrutinge supaya lali kancane sunrut
hati kudu ada pasar pabri-pabri luhuri sarena tansah eling ana berbawani kanggo besar kurena makureta kebaku janti kurang kata kureta sing eman maning kurang dangan kureta sing eman maning kurang dangan kureta sing eman maning Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fil billah in sholatan daimatan bidawami mulkilahi sabdane sang guru dikatekena yen manusa urip ning alam dunya bejane kudune sing sabar narima mula kudu eling lan waspada jangan seram resa sama nabi hati kudu ada pasar pabri-pabri luhuri sarena tansah eling ana berbawani kanggo besar kemuting kang marutu sabane karang murang-muring wong seneng arang kesanding urang maring wong seneng arang kesanding urang maring wong seneng arang kesanding modang ijab banyu maju pitung rembug jamaah itu nyon dhewek kasih padha jamaah itu nyon dhewek kasih padha jamaah itu nyon dhewek kasih padha Janora kenang kenes Janora kenong sakulon banjar patoman jambu alas kembangnya kuning wis lawas ketemu maning kenes jangkawuri Kenes ora butuh kae-kae ora butuh kae-kae butuh kon rokon kancane eling eling padya eling ana wong urip ning alam dunya becane sing sabar narima mula kudu eling lan waspada janor gunung sakulon banjar patoman kadengaren wong bagus kasih tekane ya
Bagus kasih kembang kuyanti kurandangan goleti sing enoman ning yemah kurandangan ala kurandangan goleti sing emah
paling ana wong urip ning alam dunya becane utune sing sabar narima mula kudu eling lan waspada waktu kayu cepone wadah pengaron wis ajege wong lanang gedhe jasane ya wis ajege wis ajege wong lanang gedhe kayane yo yo gedung cerah banyune meli menang sote atine bolar baleran ya mas sing sayo lawan sing rukun urung-urung ana ulane sida warung golet liyane wakul kayu copohne wadah pengaron kapan ketemu pada dhewe kan yodo maneman jang kawuri enak jingga
Tepuk tangan. Terima tunggal. Kapan nanti ketemu pada dewek. Ya. Tepuk tangan. Nah, kayak gue.